Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo berantas kejahatan, peraturan lan keamanan pemberantasi, ngundaake Joko Tapelwates Negoro, Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki jumenengake Platform Beveiliging en Veiligheid Johan Adolf Bengel Luchthaven ono tanggal 19 Oktober sing wis kepungkur ono Kabinet Presiden. Platform iki dicumenengake suwene 12 sasi. Coalition for Rainforest Nation bantu negara Suriname kanggo mernoto hukum laporan kanggo OAE musim. Tujuan laporan iki kudu ono hasilé kredit-kredit karbon. Kevin Conrad, Executive Director, songko organisasi iki anggone matur kredit-kredit bisa duweni hasil. Songko financing iki penduduk-penduduk ono ing desa-desa bisa dibantu kanggo pembangunan. Negara Suriname ora perlu mutur-mutur, ono ing posisi utawa nompo bantuan nanging ora tau gelem maringi. Kanggo paring bantuan humanitaire help, iku prinsip sanjerone politik luar negara, songko iku bisa ketompo, lan diajeni ono ing dunyo, anggone Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Bibis matur, ono ing dino Senin tanggal 19 Oktober ono ing parlemen. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.